Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun dumateng sesepuh bini sepuh ingkang kula hormati, sumrambah para tamu saha bapak saha ibu ingkang kula hormati ugi, sumrambah kadang kaneman ingkang kula tresnani. Ing siang punika kula nampi resaya dawuh kalih Bapak Warsita Bu Suyati. Bapak Warsita menika anggadhahi kersa nggih menika ngitanaken ingkang putra ingkang nama Rio Febriansa. Mugi-mugi anggenipun tetak sageta ingkang saras, sageta wangsul wonten bangku pawulangan malih. Mboten kasupen Bapak Warsita andugaaken budaya seni Jawi, budaya seni barong saking dukuh Cereme Sambung Wangan Randu Blatung kaasuh dening Adimas Wisnu Aji. Mugi-mugi anggenipun beber pagelaran seni barong wonten dukuh Selorjo mriki boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Allahumma nggih menika kasangguyung sound system SDR ya cetha sanget penak sone. Kasangguyung malih video syuting Gerson saking dukuh Doplang Jati Kabupaten Blora. Nggih menika kasangguyung Waropiro Pradangga saking Wisnu Aji. Nggih menika kasangguyung seni karawitan Cindelaras. Wisnu Aji nggih menika gadhah pagayuban kasenian karawitan Cindelaras. Menika karawan bintang tamu nggih menika wonten Mbak Presiden sing ingkang cantik sekali. Menik-menik kaya benik cetet. Nggih menika gawanipun Pak Damin. Gawane Wiraswara duwe anak wedok kok ayu. Ora manis sing enom ngono cara. Nggih, gojek sak wetawis. Menika bintang tamu naminipun sinten, Mbak? Mbak Sinta saking Telatah Cepu. Jambe Cepu. Nggih. Lah bocah nek kaya ngene aku nek kudu balik aku. Eling anakku wedok. Wis, mbah. Iki sing tukang syutinge yo ngincang sing ya ana yane sing disorot kok sinden. Jan kurang ajar Gerson iki. Kurang tukang syuting daden-daden. Nggih menika gojek sawetawis Wisnu Aji anggenipun beber seni barong wonten dukuh Selorjo mriki. Mugi-mugi anggenipun beber mungkin selamat mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Wisnu Aji
Yes. Wisnu Aji. Yes. Tetep jaya. Ayo cok. Hei. Ah, oh, ya,